Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-alim asy-syaikhu Abdul Aziz Asy-Syanawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sa'alat nggih. Sumaqala. Iki gabungan-gabungan cerita sing mboten runtun niku. Pokoknya ini nyeritakan Abu Musa al-Asy'ari kalih garwane sehubungan yang kalih Kanjeng Rasul ngoten. Summa mongko nuli kala dawuh sapa Abdullah bin Qais. Abdullah bin Qais nggih Abu Musa al-Asy'ari niku. Kala dawuh sapa as-shadiqul masduku tiyang ingkang jujur, al-masduku nek artine nggih ingkang dipun yakini jujur ngoten. Maksudnya Kanjeng Rasul dawuhipun mangkara harfan minal Qur'ani kataballah, man utawi sapa wonge Qur'an iku maos sapa man harfan ing sak huruf minal Qur'ani saking Al-Qur'an, kataba moko nyatet sapa Allah taala lahu kangge man niku wau bihi kelawan sak huruf hasanatan ing kebagusan. Qur'an teng mriki nek Indonesia diterjemahno maca. Lah maca niku nek teng Indonesia artine melafalkan. Lah nek melafalkan ngertos mboten ngertos katut ing dalem Qur'an iki. Tapi nek maknane kados Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq wa niku ampun. Qur'an niku saged makna ngumpulaken pemahaman. Saged makna mengkaji, saged makna menganalisa ngoten. Lah nek niku harfan min hurufil Quran saestu niku sak huruf mawon kena hasanatan. Tapi umpami tiyang Indonesia sing mboten ngertos apa katut, nggih standar sing rendah nggih katut. Dadi pokok maca ngertos mboten ngertos karena Al-Qur'an niku al-muta'abbad bitilawatihi. Nanti dinilai ibadah dengan membacanya. Niku katut wonten. Untunge wonten niku wonten pangertosan niku. Nek Injil maca Injil mboten paham mboten pahala. Nek Al-Qur'an paham mboten paham niku pun nilainya ibadah. Untunge sik wonten pangertosan niku. Nek mboten wonten pangertosan niku mboten enten darusan Ramadan niku. Ngoten kira-kira. Jadi nek standar paling nisor dhewe sing dienggo tiyang umum katut. Tapi nek standare ndamel sing rada dhuwur makna Qur'an sing saestune mboten katut. Maksude sak huruf niku terus Kanjeng Rasul la aqulu ora ngucap ingsun bismillah ing lafaz bismillah sak huruf. Mboten niku maksud kula, tapi walakin lan tetapine baun niku sak huruf. Wasinun lan niku sak huruf. Wa mimun lan mim sak huruf. Wala aqulu lan orang ngucap sapa ingsun Kanjeng Rasul alif lam mim sak huruf. Mboten ngoten sak hurufe, walakin tetapine al alifu niku sak huruf. Wal lamu niku sak huruf. Wal mimu niku sak huruf. Hurufe Quran atusan ewu. Rumiyin sampun wonten sing ngitung. Ngoten. Nek sakniki ndamel komputer aja pun ketok niku. Karaktere pinten, jumlah harokate pinten pun ketok teng komputer. Niku valid niku.
Wa qala lan dawuh sapa Abu Musa al-Asy'ari dawuh qala dawuh sapa Khalili kekasih ingsun maksude Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masaluman utawi perumpamaane wong uktia ingkang dipun paringi sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an wal iman lan iman. Iku kamasali utrujatin wonten sing ndek riwayat lintu al-utruji ngoten tok men. Kamasalil utruji dadi mboten nakirah ngeten riwayat lintune. Kaya dene buah utrujah niku kaya jeruk limau ngarani terus niku saged damel bahane parfum thayyibit ta'mi eco rasane thayyibir rihi wangi ambune. Tiyang sing diparingi Quran kalih iman. Wa mathaluman lan utawi perumpamaane tiyang lam yukta ingkang dereng dipun paringi sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an walam yukta lan uga dereng diparingi sapa man al-imana ing iman. Perumpamaane tiyang sing boten diparingi Al-Qur'an kalih iman iku kamathalil hamdolati kaya dene perumpamaane buah hamdolah. Hamdolah niku labu. Apa labu waluh nggih. Tapi pahit. Labu siam. Lah pahit mboten hamdolah niki pahit, labune pahit. Wae, mboten ngertos kula. Murratit ta'mi pahit rasane. Lariha ora ana ambu iku maujud. Laha kaduwe hamdolah. Nek diparingi Quran, mboten diparingi Quran, mboten diparingi iman, wes pahit. Lah pripun? Nek sik diparingi Al-Qur'an maksudnya diparingi ini duka kesempatan maca, duka apal, duka ngertos niku masuk dipun paringi ngoten. Tapi nek rata tiyang Jawa insyaallah pun keparingan niku becik katitik olo ora ketara. Olo. Nggih ora ketara ngoten. Lah niku kan fama ya'mal mithqala dzarratin. Dadi gondelan niku gondelan Quran jane. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Wa masaluman lan utawi perumpamaane tiyang uktia ingkang dipun paringi sapa man al imana ing keimanan tetapi walam yu'ta mboten dipun paringi sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Gadah iman tok tapi mboten diparingi Quran. Mbuh kenal, mbuh ngerti, mbuh napa blas mboten diparingi. Tapi nggadahi iman iku kamasalit tamroti kaya dene perumpamaane kurma thayyibatit ta'mi nggih thayyibatin ta'mi eco rasane atase nerjemah manis wala riha tapi ora ene ambu lan ora ene ambu iku maujud lah kadhe kurma dadi mboten enten ambune tapi eco rasane nggadahi iman. Terus tiyang sing keweden winginane nika. Mergo ndak duwe apa-apa, ndak duwe amal apik ning dhek duwe wedi nang pangeran timbangane aku petuk pangeran mending ngilang ngoten. Nah niku sik kenek ya. Wa mathaluman lan utawi perumpamaane tiyang uktia ingkang dipun paringi sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an walam yukta tapi mboten diparingi sapa man al-imana ing keimanan niki rugine pol wis dikai Qur'an gak dikai iman. Iku kamasalir raihanati kaya dene perumpamaane tetumbuhan kang wangi. Mboten ngertos kula pase napa niku. Pokoke raihanah niku tumbuhan sing gadahi ambu wangi, mbuh pandan, mbuh mawar. Murratit ta'mi pahit rasane, thayyibatir rihi wangi ambune. Nek contone nggih kathah pastur. Pastur napa malih tingkatanipun Paus Paulus niku. Dadi wonten frater dhuwure malih father, dhuwure malih napa pastor, dhuwure malih paus, dhuwure malih Paus Paulus. Nah niku Syekhus Suyuh niku Paus Paulus niku. Lah niku paham niku Quran. Berapa bahasa ngono sing dikuasai. Tapi wong mboten diparingi iman, nggih apik tok ampun. Malah wonten sing yakine kados kiai-kiai ngoten niku, wonten tiyang sakit godhek damu kayak dungane waras. Mbek ngoten kelase nek Paus Paulus nih.
Dan mboten rabi no sampean. Jadi wangi mboten rabi barang. Tuku. Duka nek niku niki. Nek mboten rabine tera nggih ngoten. Nek masalah gak rohan mboten semprap kali tiyang wedok mboten ngertos lho niku. Nah niku ngoten, ini nyalai fitrah memang. Ajaran rohbaniyah niku nggih. Wa haddatsalan sampun nyeritakaken sapa an-nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ashabahu teng sahabat-sahabatipun yauman pada suatu hari. Antaatil amiri tentang kewajiban naati al-amir pemimpin. Makna asline fa'ilun niku saged kalih, saged amirun, saged makmurun. Nah nek amir niki ecane bahasa Arab niku nek ngarane amir niku kongkonan jane. Makmur, wong sing angsal mandat. Saking sinten? Saking amir. Amire sinten? Rakyat. Ngoten. Jadi amirun niku kongkonan. Amirul qaumi khadimuhum lho balik. Jadi pemimpinnya satu kaum itu ya pelayannya. Ngoten. Wat tarhibi lan tentang meden-medeni. Napa tarhib niki? Nggih meden-medeni lah. Anil baghi saking berontak. Wa mukhalafatihi lan nulayani pemimpin. Jadi tentang kewajiban mentaati pemimpin lan ancaman terhadap siapapun yang memberontak pemimpin. Lah nek zalim pripun? Urusan lintu. Mungkin riyen wonten jalure niku. Faqala moko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa ae wonge wuliya saged waliya saged. Utawa napa malih kemungkinan mau sih. Nek wuliya diparingi mandat pemimpin ngoten. Manutawi sapa wonge waliya nguasai saged. Sapa man min amril muslimina saking perkarane wong mukmin syai'an ing suwiji-wiji fahtajaba terus menutup diri sapa man amdha'afatil muslimina saking pira-pira wong lemah tiyang Islam. Nek teng lafal riwayat lintu sebutane mboten dha'afatil muslimin. Keranten nek dha'afatil muslimin niki terbatas pada umat Islam. Nek teng riwayat lintu niku munine an ulid dha'fati ngoten. Jadi umum siapapun yang lemah. Lemah napa nggih secara ekonomi, secara fisik, mental. Nanti menutup diri. Siapa yang diberi tanggung jawab mengurus urusannya umat Islam, terus dia menutup diri sehingga enggak mau ngurusi dha'afatil muslimin niki wa ulil hajati lan wong-wong sing duweni kebutuhan. Mbuh kebutuhan khusus, mbuh kebutuhan umum. Nek kebutuhan khusus niku disabilitas niku. Nah ndak mau ngurusin niku ihtajaba mongko bakal menutup diri sapa Allahu Allah anhu saking tiyang niku wau yaumal kiamati pada hari kiamat. Wah niki wedi nek wong sing iman teng Gusti Allah. Nek Gusti Allah sampai menutup diri gak gelem tak temoni lho piye. Nah mergo Gusti Allah penting, tapi nek pun boten gadah iman pripun bah Mas yo. Kate-katekne ra ngono omonge. Tidak dijak omong mbek Gusti Allah apa Mas dijak omong ngono. Niki kanggone tiyang sing pun nggadahi Allah niku wau nggadahi iman, nyambungi kali sing dhuwur. Summa mongko nuli kala dawuh sapa Abul Qasim Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niki anak mbarep niki terus ini Al Qasim mulane dikenal gelar Abul Qasim. Anak mbarep Kanjeng Nabi sing jaler. Saya kunu sanjange Kanjeng Nabi. Saya kunu bakal ana ba'di sakwise ingsun umarau sapa pira-pira iku sakwise ingsun nggih. Sapa umarau pira-pira pemimpin yu akhiruna ingkang nunda-nunda utawa mengakhirkan sapa umara as-sholata ing salat di waktiha krana waktune atau untuk waktunya. Nanti akan datang pemimpin yang mengakhirkan salat. Nek salat diburi-buri waktune. Zuhur setengah 3, subuh meh jam leret, tapi pemimpin. Lah niku fa idza hadartum moko arekalane hadir sira ma'ahum ing dalem sartane pemimpin model ngeten niki. As-sholata ing salat fasallu moko kudu salat sira. Salat bareng pemimpin niku wau. Enten anune napa namine? Hadis lintune riwayat niku faja'alu sholatakum ma'ahum
sabhatan. Jadi atau fasallu ma'ahum tatawuan. Wonten sing nyarai ngoten. Maksudnya niku pripun? Niki enten sing damel argumen bahwa umaro itu ada orang yang fasik. Mboten ada memang kathah. Iki hadis niki antara lain didamel dasar kangge ngabsahaken pemimpin sing fasik, bahwa kefasikan itu tidak menghalangi orang jadi pemimpin. Antara lain gini iki hadisnya. Cuma nek tepak ngonangi pemimpin kados ngoten niku karena berbahaya kalau sampai berbeda, bisa nyawa. Apa malih sing kejam niku ono sing berbeda sithik langsung pateni ilang. Nah, ngoten niku anjurane Kanjeng Nabi, nek pas awakmu menangi lan awakmu jane wis mari salat nek waktune zuhur wis pas jam pun jame kula kalih panjenengan wis mari salat. Tapi manten ngoten wonten rame-rame rombongan pemimpin salat pas dilalah setengah telu. Lah niku nek misalnya nggak ada kemungkinan ya sholat bareng lah, lebih memilih menjaga. Soalnya nek ono pemimpin teko terus awake dhewe gak melok gak anu kan terkesan berpisah napa jenenge ya ngoten lah, tidak mengestokkan. Nah niku kuatir dicing, lah nek dicing awake dhewe kita tambah soro membahayakan diri sendiri. Lah timbangane ngoten melok salat ae, tapi hukume salat niku tatawuan utawa faja'alu sholatakum subhatan. Jadi bentuk koyok wiritan ngono ae. Tapi tetap dianjurkan. Ngoten niku. Ada salat iadah kan ngoten ya. Masuk mboten wonten pemimpin ngeten jane nggih wonten anjurane ae. Misale mantun salat zuhur. Dilalah zuhur pas mboten jamaah. Pas teng dalan mampir teng masjid kok enten jamaah zuhur lan niku dianjuraken salat malih, salat iadah niku wau. Sunnah. Waqala lan dawuh al hadis sapa Kanjeng Rasul ingkang paring petunjuk al basyiru ingkang paring kabar gembira sapa sallallahu alaihi wasallam. Saya kunu bakal ana umara uniku hamzah klintu mestine ndek dhuwur. Umara sapa pira-pira pemimpin. Tushilu ingkang niki mboten wonten khobare. Tam. Nanti akan ada pemimpin-pemimpin tushilu ingkang nungkulake hunteng pemimpin asya'u apa pira-pira urusan, pira-pira perkara. Nanti akan ada pemimpin yang disibukkan oleh banyak urusan. Efeknya yuakhiruna hale nunda sapa umara as-sholata ing salat wajib an waktiha saking waktune. Nah niki enten hadis. Fasallu moko kudu salat sira as-sholata ing salat li waktiha kangge waktune. Biasane nek wonten pemimpin napa niku kan mbuh salate ketunda, mbuh napa ngoten nek sing mboten sadar diri. Akhire ketunda niku. Lah awakmu salat dhisik. Fasallu moko salat sira as-sholata ing salat li waktiha nang waktune. Pas waktune salat. Terus mantun ngoten salat malih wa ja'alu lan dadekno kudu dadekno sira kabeh salatakum ing salate sira kabeh ma'ahum ing dalem sartane umar tatawuan sebagai bentuk tindakan kebaikan hati, kerelaan hati, tatawu. Nggih sukarela mawon ngoten. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraghibu niku ngompori nyemangati sapa Kanjeng Rasul ashabahu teng pira-pira sahabate. Menyemangati kangge liyakunu supaya dadi sapa ashab harisina niku dadi wong sing rakus utawa nemen kepingine nemen nggih nemen gatine ngoten nggih saged lah. Nek rakus kan elek atus. Kangge napa ala takmiril masjid ing atase makmuraken masjid. Wa ada is-shalawatil khamsi lan nglaksanakaken pira-pira salat al-khamsi ingkang gangsal fi jamaatin ing dalem jamaah. Faqala terus dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salatu wassalam, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fa ashhidu lahu bil iman." Idza ra'aitum marekalane ketok sira ar-rajula ing wong ya'tadu iku biasakno sapa rajul al-masajida ing pira-pira masjid. Biasa sapa masjid. Fa ashhidu moko kudu mempersaksikan sira kabeh lahu kadhe rajul bil imani kelawan iman. Ngoten mawon. Tapi mboten nging didamel anu ya.
kok disalahartikan wong bolak-balik ning masjid tupake nginceng kotak amal beda urusan. Ya pinter nek mendhet nih. Ndamel polot. Dipendet dhuwit tung tarik ngoten siji terus. Mboten catublas niku. Kotak amal niku mboten catublas, tapi telas artone kecuali sing ricik rada angel. Ngoten. Dadi nggih mboten mesti pisan. Cuma nggih mboten nek kita ningali tiyang damel husnudzon niki. Dadi pokoke ketok wong sapa masjid wis wadai iman tiyang niki ngoten mawon. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul niki standar sing rada dhuwur. Waqala lan dawuh sapa Allah taala innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir klintu harakati. Innama ing pestine ya'muru memakmurkan masajidallahi teng pira-pira masjid Gusti Allah. Man sapa wong amana ingkang iman sapa man billahi teng Gusti Allah wal yaumil akhir lan teng dina akhir. Diarani dina akhir mergo mantun niku mboten wonten dina malih Senin Selasa Rabu Kamis mboten wonten. Niku terakhir dhewe. Wa aqamalan kersa menegakkan mendirikan sapa man berarti ngelanggengaken sapa man as-sholata ing salat lima waktu niku wa ata lan maringaken sapa man az-zakata teng zakate sing wajib-wajib niki walam yakhsha klintu harakate lan boten wedi sapa man illallah kejaba teng Gusti Allah. Nek wedi teng bojo pripun? Kama kata Sayyidina Umar nggih beda nggih wedi kali hormat nggih. Kama kaya dene rogoba sampun nyemangati sapa al-hadi Kanjeng Rasul ngoten mawon al-basyiru nggih Kanjeng Rasul al-hadiul basyiru sallallahu alaihi wasallam fil masyi ing dalem mlaku. Berarti Kanjeng Nabi niku menyarankan untuk jalan kaki. Ilal masajidi teng masjid. Numpak sepeda metik ndak masuk niki. Faqala terus dawuh sapa Kanjeng Nabi, man goda utawi sapa wonge goda ingkang budal isuk-isuk sapa man ilal masjid teng masjid. Auroha utawa budal wayah sore. Teng pundi nggih teng masjid malih. Ada moko bakal nyiapaken sapa Allahu Allah. Lahu kangge man fil jannati ndek swarga nyiapaken nuzulan ing pira-pira jamuan. Jamuan ya nggih dijamu lah tamune Gusti Allah. Kulama niku lawange swarga nek teng Quran niku wa futihat abwabuha hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha teng surat Az-Zumar niku nek kangge neraka mboten hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Nek penduduk neraka niku ari kalane wis teka lagi dibukakno lawange. Nek penduduk surga hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Waune niku wau haliyah niku pembahasannya sedawa wau tok niku. Niku bedane sikape Gusti Allah teng ahli swarga kali ahli neraka. Jane sik ditutup neraka niku. Dadi wayah ana kate mlebu lagi dibuka. Kali Gusti Allah niku Rahman Rahim Gusti Allah niku. Nek swarga lha niku dibuka terus. Sampai sakniki niki dibuka niku. Kersa mriku mboten napa-napa jenengan. Tapi syaratnya kan kudu niku sing mboten penak. Dados niku koyoke Gusti Allah terlae ngarep-ngarep wong ki swarga kabeh ngoten. Nggih bahasa menungsone nggih ngarep-ngarep. Dadi dibukakno tre dinteni. Kula kaliyan jenengan dinteni teng mriku ngoten. Nek neraka mboten tutup niku. Opsi lain. Lah niki nggih ngoten niki. Lah disiapaken jamuan kullama setiap kali bahasa Indonesiane Jawa mboten ngertos. Kok setiap kali goda budal wayah isuk sapa man auroha utawa budal wayah sore. Dadi angger budal niku disiapaken pokoke wis cawisane ditambahi kudu karo nabung lah. Investasi sing bener niku. Waqala nek contoh investasi bodong niku wayah raya niku. Arek cilik sangune titipne buke. Nah niku investasi bodong niku. Waqala lan dawuh sapa as-sadiqul masduku tiang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pundi Bang wis. Man tatahhar utawi sapa wong tatahhar ingkang bersesuci sapa man. Duka siram, duka wudu fi baiti teng griyane.
Summa mongko nuli madha berlalu sapa man budal maksudnya ila baitin teng griya mimbuyutillahi saking pira-pira griyane Gusti Allah. Tujuane liyak qadhiya kangge nglaksanakaken sapa man fardhotan teng salat fardu min faraidillahi saking pira-pira fardu-fardune Gusti Allah. Kanat moko ana khutuwatuhu apa pira-pira jangkae man ihdahuma iku utawi sijine jangkae khutuwat niku sijine khutuwat iku malih tahutu ngguguraken apa ihdaha khotiatan teng sak kesalahan. Dadi angger sak jangkah gugur kretel sing sak kesalahan. Wal ukhra lan utawi jangkaan liyane malih tarfa'u niku ngangkat apa sing ukhra niki darajatan ing derajat. Dadi angger sak jangkah salah siji ilang munggah derajate terus ngono. Nanti melampah mau nek teng masjid. Masa omahe ato dengkleng. Nek ndamel niki. Wa kana lan dawuh kok dawuh wa kana lan ana rajulun sapa seseorang minal ansor saking sahabat ansor. Yaskunu niku tinggal. Apa jawane niki? Menempati niki napa? Lah, manggon sapa rajul baidan ing tempat sing adoh utawa hale adoh min masjidi rasul an masjidi rasulillah saking masjid Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat lan ono latuhti mboten nyalai hu teng niku rajul apa salatun sak salat blas. Maksude mboten nyalai niku cara salat niku teko dhek niku mboten melengos blas ditangkep dhek budal. Artinya mboten nate absen umayadoh saking masjid Kanjeng Nabi Masjid Nabawi niku tapi mboten nate absen salat jamaah. Fakana moko ana sapa rajul harison niku nemen kepingine ala sholati ngatasé salat khalfa Rasulillah teng wingkinge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wah, semangate ngoten. Jadi pengin salat teng mburine Kanjeng Nabi. Dan itu terjadi dan dia istiqomah ngoten niku. Faqala lahu Abu Musa al-Asy'ari. Mesakne kan Abu Musa. Faqala terus dawuh lahu sanjang lahu teng rajul niku wau. Sapa Abu Musa al-Asy'ari lawis taro itu himaron litar kabahu fi dzulma'i war ramdha'i. Dawuh Abu Musa lau andai kata istaro itu tuku ingsun himaron ing keledai. Keledai niki cara sakniki ngene iku lah napa peda listrik cilik niku. Nek jaran niku metik niku. Himaron niki keledai cilik lah kanggo wong siji tok. Litar kaba kangge numpaki sapa panjenengan. Huteng niku himar fi dzulmai ing dalem petenge wengi waromdo ilan ing dalem panase awan. Mbok umpami niki kula tembasaken keledai ngoten pripun. Pakola terus jawab. Al ansori sapa tiyang ansor niki wau ma yasurruni anna manzili ila jambil masjidi. Ma yasurruni orang gawe seneng nining ingsun apa anna manzili sak temene omah ingsun iku ila jambil masjidi wonten teng sisi masjid. Aku jane ora seneng lho cedhak-cedhak masjid. Lah nggih mboten seneng. Lho langkir ku jenenge kan. Napa? Mboten menak cedhak masjid mboten menak. Enak cedhak kuburan saestu. Aku jawab kok kuat. Nggih no. Lah jenenge meco mboten cedhak masjid. Ya Allah, niki mboten seneng niki. Mboten seneng niki. Nah, sebabnya napa? Ini sak temene ingsun uridu kepingin sapa ingsun. An yukta bayen to dipun tulis lho. Li kangge ingsun mamsaya apa wayah jangkah ingsun ilal masjid nang masjid waruju ilan balik ingsun idza raja'tu arekalane balik ingsun ila ahli nang keluarga ingsun. Ora, aku gak seneng cara cedhek lho. Aja kok tekono kendaraan. Omahku dipindarene lho aku mau. Pindah cedhek ben penak aku lho mau. Mau aku seneng mlaku adakno ben ditulis sih. Ngoten. Terus mantun ngoten wasami amirang sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hiwarahuma teng
dialog tiyang kalih niki wau faqala terus dawuh sapa Kanjeng Nabi lil ansori teng sahabat sing dugi ansor niku qad jamaah teman-teman wis ngumpulaken sapa Allah laka kanggo sliramu zalika ing mengkono-mengkono napa jenenge catetane bolak-balik dhek niku wau kullahu kabeh wis dicatet kabeh masyaallah. Abu Musa kelejingan iki. Yaqulu dawuh sapa Abu Musa Al-Asy'ari dawuhe sami itu mireng kula Rasulullah teng Rasulullah yaqulu hale saged iku nggih saged yaqulu dawuh sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna a'dhaman nasi ajron sak temene paling gedene menungso apane ajron ganjarane fis sholati ing dalam salat abadahum niku paling adoh annas niku ilaiha teng tempate salat ngoten. Apane sing adoh mamsan mlakune. Mlaku tapi ngoten. Omale brangkang kaya tambah akeh niku. Halane. Kaedahe kan tambah soro tambah akeh ganjarane ngoten. Jarene tapi nek kula mboten ad-dinu yusrun. Agama niku kudu gampang. Fa abaduhum mantun ngoten sing luwih adoh malih. Dadi sing paling gedhe ganjarane ing dalam salat itu sing paling adoh mlakune teko nggon salate. Waduh. Terus mantun ngoten, yo sing paling adoh maneh niku paling gedhe malih. Titik waladzi yantaziru sholata hatta yusolliha ma'al imami a'dhamu ajran minalladzi yusolliha tsumma yanamu. Waladzi lan utawi tiyang ingkang yantaziru ngenteni sapa allati as-sholata teng salat hatta yusolliha sampe yen to salat sapa allati hateng niku salat ma'al imami ing dalam sartane imam niku a'dham langkung gedhe napane ajron ganjarane minalladzi tinimbang tiyang yusolli ingkang nyolati sapa man hateng niku salat tumayanamu mongko nuli turu ndak petang tani imam awon mah gak teko-teko imame salat dhisik lah nggak turu niku sik luwih gedhe sing kersa ngenteni imam niku pun niku mawon mugi-mugi manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya wa kharaja Abu Musa Al-Asy'ari wallahu a'lam bishawab bismillahil Fatihah. Amin.